Selamat datang Sugeng Rawuh. Panjenenganipun Popo Ari Joha so Ibu Wiji Rahayu. Selamat datang calon pengantin pria Mas Rizky Yulianto. Gitahan maju 3 langkah, semoga maju lagi. Panjenenganipun Bapak Tasman so Ibu Aton kepareng majeng beberapa langkah, semoga untuk maju beberapa langkah memberikan ucapan selamat atau salaman kepada calon besan, kepada Bapak Ari Johari juga Ibu Wiji Rahayu. Ibu Atun salaman kepada Ibu Wiji Rahayu. Begitu juga Ibu Atun salaman dulu kepada Bapak. Begitu juga Bapak Tasman kepada Bapak Ari Johari. Untuk calon pengantin pria memasuki ruang acara atau ruang akad diikuti keluarga besar Bapak Ari Johari beserta Ibu Wiji Rahayu, diikuti pangombyong keluarga besar dari Bapak Ari Johari. Semoga dipersilahkan untuk memasuki ruang acara, diikuti rombongan atau keluarga besar dari Bapak Ari Johari. Matur nuwun. Bapak Tasman beserta Ibu Atun menggandeng calon pengantin pria memasuki ruang akad dan mempersilahkan duduk di tempat yang sudah disediakan di meja akad. Semoga. Semoga dipersilakan untuk menempati tempat duduk yang sudah disediakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Yang saya hormati keluarga besar Bapak Tasman beserta Ibu Atun, yang saya hormati keluarga besar Bapak Ari Johari beserta Ibu Wiji Rahayu, yang saya hormati Bapak Ustadz dari Kantor Urusan Agama Bapak Abdul Muhi, yang saya hormati tokoh masyarakat, sesepuh bini sepuh, para alim ulama, para haji, para hajah, yang saya hormati Bapak RT beserta seluruh perangkat RT, yang saya hormati Bapak RW beserta jajarannya, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, tentunya yang paling berbahagia yaitu Saudara Rizky Yulianto beserta Saudari
Devi Puji Lestari. Sholawat serta salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad SAW, kepada keluarga, kepada kerabat, dan kepada pengikutnya. Dan kita berharap selalu memohon insya Allah mendapat syafaatnya di yaumil akhir nanti. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, sebelum acara dimulai akan saya bacakan susunan acara pada pagi hari ini. Tentunya kita rubah susunan pada pagi hari ini. Yang pertama pembukaan, yang kedua pembacaan ayat suci Al-Quran, yang ketiga izin nikah, dan yang keempat nanti akan dilangsungkan ijab kabul. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, marilah acara pada pagi hari ini kita buka dengan membacakan suratul Fatihah. Mudah-mudahan apa yang menjadi niatan keluarga besar Bapak Tasman beserta Ibu Atun dan niatan keluarga besar Bapak Ari Juari beserta Ibu Wiji Rahayu, tentunya niatan kedua calon pengantin yaitu Mbak Devi Puji Lestari dan Mas Rizky Yulianto terlaksana lancar sesuai apa yang diharapkan keluarga besar. Ala hadiniyah wa kulli amalin sholika wa ila hajrati Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, selanjutnya yaitu pembacaan ayat suci Al-Qur'an. Kepada Bapak Haji Udin, waktu disilakan semua. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, kita lanjutkan yaitu izin nikah kepada Saudari Devi Puji Lestari. Tentunya mohon izin kepada Bapak Tasman, semoga calon pengantin wanita, semoga untuk mempersiapkan diri untuk izin kepada orang tua, kepada ayah. Untuk itu Ki Mojo Santoso semoga untuk memandu izin nikah. Bapaknya di sini apa ikut sana? Bapak di sana apa? Enggak, maksudnya Bapak ikut ke sana apa dari sini aja? Ayo Pak, ayo Pak. Semoga Bapak Tasman mengikuti Ki Mojo Santoso. Barakatuh. Astagfirullahalazim. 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 Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bapak dan Mama yang aku hormati dan aku sayangi, aku bersyukur dan berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala karena telah terlahir sebagai putri dari Mama dan Bapak. Atas segala kasih sayang dan pelajaran kehidupan kepadaku, Devi menghaturkan permohonan maaf yang sedalam-dalamnya atas segala kesalahan dan kehilafan baik kata-kata ataupun perbuatan yang menyakiti Bapak dan Mama. Bapak dan Mama, di saat yang baik ini aku memohon izin dan memohon restu untuk dinikahkan dengan pria yang Devi cintai. Pria yang insya Allah menjadi imam yang bijak dan penuh dengan kasih sayang. Devi mohon izinkan Devi menikah dan membina rumah tangga dengan laki-laki pilihan yang bernama Rizky Yulianto. Devi setulus hati, ikhlas dan ridho Bapak dan Mama menikahi aku. Devi juga memohon doa restu Mama dan Bapak. Semoga kehidupan rumah tangga kami kelak senantiasa rukun, damai, sejahtera, dan berkah dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin.
Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Devi Puji Lestari, putri Bapak Tasman tersayang, Bapak dan Mama telah memaafkan segala kesalahan dan kehilafanmu. Lautan kasih sayang kami telah menghapusnya. Anakku sayang, selama ini kami menjadikan orang tua yang terbaik, memberikan yang terbaik untukmu menurut kami dan menurut kemampuan yang kami miliki. Hari ini kami akan mengantarkan kamu menikahi bahterahmu rumah tangga. Bapak dan Mama telah merestui dan meridui akan keputusanmu. Jadilah istri yang soleha untuk suamimu dan semoga rumah tanggamu nanti senantiasa rukun sejahtera dan menjadi keluarga sakinah mawaddah warohmah. Amin ya robbal alamin. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, dimohon dalam acara ijab kabul ini untuk menjaga ketenangan dan dalam pengambilan gambar tentunya diserahkan aja langsung kepada kameramen untuk tidak mengambil gambar sendiri. Bapak Ibu, marilah kita ikuti ijab dan kabul, tentunya akan dipandu langsung dari Bapak Ustadz Kantor Urusan Agama Cimanggis kepada Bapak Ustadz Abdul Muhyi MPDI. Waktu disilakan dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahallan nikaha wa nadaba ilaihi wa harrama sifaha wa wa'adal azabal alim alaih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Yang kita hormati dan yang kita muliakan Bapak Tasman beserta seluruh keluarga besarnya. Yang kita hormati dan yang kita muliakan Bapak Ari Juari beserta rombongan dan keluarga besarnya, para orang tua, para sesepuh, para tokoh masyarakat, aparatur pemerintah, Bapak RT, Bapak RW, Bapak, Ibu-ibu, para hadirin sekalian yang mohon maaf namanya saya tidak sebutkan satu persatu, namun tidak mengurangi rasa hormat dan rasa ta'zim saya. Mudah-mudahan hadir dan kumpulnya kita di tempat ini mendapat kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukurillah, pada hari ini hari Jumat tanggal 18 April 2025, hari yang penuh dengan keberkahan. Sesuai dengan permohonan pernikahan di Kantor Urusan Agama Kecamatan Cimanggis Kota Depok, yang hari ini akan menikah atas nama Rizky Yulianto bin Ari Juari, yang akan menikahkan Dewi Puji Lestari bin Tasman dengan wali, yaitu ayah kandungnya dari Devi Puji Lestari, yaitu Bapak Tasman, dengan mas kawin perhiasan emas 6 gram dan uang sebesar 1.804.025 rupiah. Adapun saksi yang tercatat, saksi yang pertama adalah Bapak Sulono Andrianto, saksi yang kedua adalah Bapak Sudirna. Syarat dan rukun prosesi ijab kabul hampir terpenuhi, tinggal sama-sama kita menyaksikan dan mendengarkan prosesi ijab kabul akdun nikah antara Rizky Yulianto dengan wali dari Devi Puji Lestari, yaitu Bapak Tasman. Kita doakan mudah-mudahan prosesi ijab kabulnya berjalan dengan lancar dan Allah jadikan keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin.
Hadirin para tamu undangan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, Mas Rizky sudah siap? Siap menjadi suami dari Mbak Devi Puji Lestari? Baik, bismillahirrahmanirrahim. Wali siap? Saksi? Baik. Bapak Ibu para hadirin sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sebelum kita melaksanakan prosesi ijab qabul akdun nikah, mari sama-sama kita beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Dilanjutkan dengan syahadat dengan harapan mudah-mudahan Allah ampuni dosa-dosa kita dan Allah turunkan keberkahan dan rahmat untuk kita semuanya. Mari beristighfar bersama-sama. Astaghfirullahalazim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Ya Rizky Yulianto bin Ari Juwari ankahtuka wa zawajtuka ma amarallahu bihi bi imsakin au ma'rufin au tasrihim bi ihsan. Bismillahirrahmanirrahim. Ananda Rizky Yulianto bin Ari Juwari, saya nikahkan dan saya kawinkan engkau kepada anak kandung saya Devi Puji Lestari bin Tasman dengan mas kawin emas 6 gram dan uang 1.804.025 rupiah dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Devi Puji Lestari binti Bapak Tasman dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Saksi sah. Alhamdulillah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama bainakuma fil khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama bainakuma fil khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama bainakuma fil khair. Allahumma alif bainahuma kama alafa Adama wa Hawa wa kama alafa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatal kubra. Rabbi habli minas salihin. Rabbi ja'alni muqimas shalah min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin ya rabbal alamin. Mas Rizky Yulianto, prosesi ijab kabulnya berjalan dengan lancar. Diucapkan apa? Alhamdulillahi rabbil alamin. Mas Rizky, siapa nama istrinya? Devi Puji Lestari. Devi Puji Lestari. Mas Rizky sudah menikah? Sudah, Pak. Pengen ngelihat istrinya? Pengen, Pak. Pengen aja apa pengen banget? Pengen banget. Karena dia pengen banget, silakan MC untuk dipanggil Mbak Devi Putri Lestari sekaligus penandatanganan administrasi. Bapak selamat. Ini kadang-kadang nanti jadi ganggu foto Pak, tukang foto. Saya minum dulu dah, diambil lagi. Pemandangan. Kepada Mas Rizky untuk berbalik menatap istri tercinta. Kepada Mbak Devi Puji Lestari untuk dipersilakan maju. Cium tangan, salaman cium tangan. Bener kan? Alhamdulillah. Ini. Baik. Untuk digandeng menuju tempat duduk yang sudah disediakan, posisi Mas Rizky di sebelah kanan, Mbak Devi di sebelah kiri. Digandeng, nah, dipersilahkan untuk menuju tempat duduk yang sudah disediakan.
Mbak Devi dipersilahkan duduk dulu. Nah, baru Mas Rizky balik menempati tempat duduk yang sudah disediakan. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, acara langsung saya kembalikan kepada Bapak Ustadz dari Kantor Urusan Agama Kecamatan Cimanggis. Semoga. Baik, Mas Rizky Yulianto, dipegang mic-nya Mas. Mas, ini istrinya? Iya Pak. Coba dilihat. Iya, baik. Karena sudah ada di sebelahnya istrinya, silakan dibaca sigot ta'liq dari sini. Dari kepada istri saya. Baca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kepada istri saya menyatakan sihat tahlil sebagai berikut. Apabila saya 1. meninggalkan istri saya selama 2 tahun berturut-turut. 2. Tidak memberi nafkah wajib kepadanya 3 bulan lamanya. 3. Menyakiti badan atau jasmani istri saya. Atau 4. Membiarkan atau tidak memperdulikan istri saya selama 6 bulan atau lebih. Dan karena perbuatan saya tersebut, istri saya tidak ridho dan mengajukan gugatan kepada pengadilan agama. Serta apabila gugatannya diterima oleh pengadilan tersebut, kemudian istri saya membayar Rp10.000 sebagai pengganti kepada saya. Jatuhlah talak saya 1 kepadanya. Kepada pengadilan agama saya memberikan kuasa untuk menerima uang iwat tersebut dan menyerahkan kepada Badan Amil Zakat Nasional untuk keperluan ibadah sosial. Depok, 18 April 2025. Rizky Yulianto. We're here on this special day. Our hearts are full of pleasure. A day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. We ask Allah to make your love last forever. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, say, say. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. From now you'll share all your joys. Through hardships support each other. Together worshiping Allah, seeking His pleasure. We pray that He will fill your life with happiness and blessings, and grant you kids who make your home filled with laughter. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, say, say. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a bayn. Baik, Mas Rizky dan Mbak Devi sekarang sudah menjadi sepasang suami istri yang sah. Saya ucapkan selamat, mudah-mudahan Allah jadikan keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Pernikahan bukan 2 orang manusia tapi 2 buah keluarga besar. Maka jika ingin melakukan hal-hal yang tidak baik atau mencoreng nama baik keluarga besar, pikirkan 2 kali.
Pernikahan ini Allah katakan dalam Al-Quran, hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Suami istri harus saling menutupi seperti pakaian. Ya, kalau ada kekurangan pasangan kita jangan sampai ada orang lain tahu. Kalau berantem jangan dibilang keluarga sakinah yang nggak pernah berantem. Keluarga sakinah yang kira-kira ada perbedaan atau berantem, dia bisa menyelesaikan dengan hati yang dingin, pala yang dingin. Jangan pernah ada kekurangan pasangan kita informasikan di status WA, Facebook, IG dan lain sebagainya, tidak ada manfaatnya. Yang kedua, yang terakhir, sekarang orang tua Mas Rizky dan Mbak Devi ada 2 pasang. Dua-duanya dihormati, dihargai kalau mau keluarganya berkah, kalau mau keluarganya sakinah, mawaddah warahmah, hormat dan baik kepada orang tua. Kalau kemarin ketika belum nikah datang ke rumah orang tua jalannya tegak, besok kalau ke rumah orang tua usahakan jalannya miring. Ya, paham Mas? Ya, bawa tentengan ya. Orang tua nggak minta, tapi kalau kita baik keberkahan buat kita semuanya. Ya, atas nama Kantor Urusan Agama Kecamatan Cimanggis mengucapkan selamat atas pernikahannya. Sebagai bukti pernikahan yang sah, saya berikan buku ya Mas. Sekaligus SIM. Oh, saya pegang lagi. Ya, slow motion. Mas, lihat Mas yang senyum, saya emang nggak usah. Dah. Ini tahan lagi kan Mas? Tahan berarti. Ya. Ya, dah, oke, baik. Nanti mau angkat turun terserah ya. Saya mau meninggalkan tempat terlebih dahulu karena ada tempat satu lagi hari ini. Untuk pemakaian mas kawin saya minta tolong MC, tolong dipandu pemakaian mas kawinnya. Semoga Allah berikan keturunan yang soleh dan solehah. Atas nama dari Kantor Urusan Agama Kecamatan Cimanggis mengucapkan terima kasih dan mohon maaf atas segala kekurangan. Saya izin meninggalkan tempat. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Ijab kabul. Mas Rizky Yulianto beserta istri tercinta Mbak Devi Puji Lestari berjalan dengan lancar. Kita lanjutkan acara dan mewakili keluarga besar mengucapkan banyak terima kasih kepada Bapak Ustadz dari Kantor Urusan Agama Cimanggis, Bapak Ustadz Abdul Muhi MPDI, mewakili keluarga besar mengucapkan banyak terima kasih. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, marilah kita lanjutkan acara demi acara pada pagi menjelang siang. Tentunya kita lanjutkan acara selanjutnya yaitu sambutan atau pasrah. Mewakili keluarga besar Bapak Ari Juari dan Ibu Wiji Rahayu, kepada Bapak Surati, waktu disilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'd. Kunjuk dumateng ngarsanipun sesepuh bini sepuh aji sepuh ingkang pantes kinabekten wonten ngarsanipun para pangemban-pangembating praja satriyaning negari. Mugi tansah dados pandam sarta pandhamining kawula dasih ingkang pantes sinugata ing pakurmatan. Linangkung panjenenganipun Bapa Tasman sekalan Ibu ingkang satuhu kula mulyakaken. Boten katalupen dumateng ngarsanipun para tamu kakung Sumawana Putri ingkang satuhu kula hormati. Nyuwun pangapunten ingkang agung, kula kumamantun marak sowan wonten ngarsa jengantika sami kanthi anuraga mboten ngirangi kamardikan panjenengan sedaya nunjih awit saking
kula minangka sulih sarina talangi basa panjenenganipun Bapak Ari Juwari sekalian Ibu kinen hangaturaken wasing gati wonten ing Ari Kalanggan punika saderengipun kanthi purwakane ngatur monggo langkung rumiyin kula lan panjenengan sami tansah ngaturaken pangalembono puji miwah syukur wonten ngarsa dalem Gusti Allah. Awit sih wiloso mewah barokahipun ingkang rumentah dumateng panjenengan sedaya dalesan kula. Sahingga kula panjenengan sedaya wonten ing medal punika tasih dipun paringi taufik hidayah, langkung-langkung kesehatan menapa dene kesempatan sahingga saged makempal manunggal wonten ing papan punika kanthi pinayungan kawilujengan boten manggih alangan satunggal punapa. Sholawat ugi salam ugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita contoh menapa ingkang dados tindak solampaipun lan kula panjenengan sedaya mawantu-wantu pertolonganipun so syafaatipun wiwit wonten ngalam donya linangkung benjang wonten ing dinten yaumul akhir. Amin ya rabbal alamin. Amit pasang kaliman tabi ilo-ilo dino dinabetno ing ilo tuni mugi tansah damai tawang toang. Kalilanono kula matur wonten ngarsanipun Bapak Tasman sekalian Ibu. Nun injih kula pinangka sulih sarira taling basa panjenenganipun Bapak Ari Juwari sekalian Ibu. Dene aturipun Bapak Juwari ingkang angka sepisan. Hangaturaken sungkem salam taklim kunjuk dumateng ngarsanipun Bapak Tasman sekalian Ibu kanthi lafal assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dene ingkang salajengipun Bapak Ari Juwari sowan wonten ngarsanipun Bapak Tasman sekalian Ibu hanganti atmojo panjalu ingkang asesilihipun bagus Rizky Yulianto sarjana arsitek. Bapak Ari Juwari ing pangajap putra kasebat pun pasrahaken utawi pun aturaken panjenenganipun Bapak Tasman supados anak Mas Rizky dipun ijab kabulaken kalian Atmojo putri panjenenganipun Bapak Tasman ingkang aslisilipun Dewi Puji Lestari sarjana manajemen. Alhamdulillahirabbil alamin. Dene akad nikah sampun kaleksanan wedal punika pramila Bapak Ari Juwari ngaturaken agunging matur nuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng ngarsanipun para rawuh kakung Sumawana Putri. Dene aturipun Bapak Juwari ingkang salajengipun bilih sowan wonten ngarsanipun Bapak Tasman sekalian Ibu menika ngasta syarat sarana jangkeping palakrama ananging boten kula sebat setunggal mboko setunggal samangkih Bapak Haji ingkang badhe njabaraken pramila sedaya kemawon kula aturaken dumateng ngarsanipun Bapak Tasman sekalian Ibu Atun. Dumateng ngarsanipun para pinisepuh, para lenggah ingkang satuhu kula hormati. Mbok menawi pisuwan kula Bapak Ari Juwari lan sak santana warga menika temtunipun kathah kalepatan jer desa mawa cara negara mawa tata. Menika sepindah malih Bapak Ari Juwari lumantar kula nyuwun agunging sih samudra pangaksami.
Dumateng ngarsanipun panjenenganipun Bapak Tasman ingkang satuhu kula hormati. Hambuk menawi samangkih anak Mas Rizky Yulianto cumondhok wonten dalemipun Bapak Tasman, sedaya kula sumanggaaken wonten ngarsanipun Bapak Tasman sekalian ibu lan para warga ing masyarakat Jalan Tidaraya RT Gangsal RW 8 Cimanggis Depok. Kosok wangsulipun mbok menawi Roro Ayu Dewi Puji Lestari cumondhok wonten sudungipun Bapak Ari Juari. Bapak Ari Juari hangrengkuh putra piyambak mboten kaanggep putra mantu. Pramila sepindah malih mbok menawi Bapak Ari Juari wonten lepatipun nyuwun agunging sih samudra pangaksami. Dumateng ngarsanipun para lenggah bilih aturipun Bapak Ari Juari sekalian ibu ingkang pungkasan mbok menawi samangkih adicara pahargyan wonten ing enjang siang punika sampun kaanggep paripurna. Pramila kula sak santana warga badhe madal pasilan nyuwun pamit kanthi suwang-suwang sedaya manggih raharja mboten manggih alangan satunggal punapa. Semanten ugi anggen kula matur pinangka sulih sarira panjenenganipun Bapak Ari Juari sekalian ibu kula nyuwun agunging sih samudra pangaksami. Kanthi panutuping ngatur amat semangkun gawe kapura temtunipun wonten lepatipun nyuwun agunging pangapura. Kula cekapi semanten akhiru kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, marilah kita lanjutkan acara selanjutnya yaitu panampi atau penerimaan mewakili keluarga besar Bapak Tasman beserta Ibu Atun untuk kepada Ki Mojo Santoso. Waktu disilahkan dengan hormat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbis rahli sadri wa yassirli amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Marilah kita panjatkan puji serta syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Di pagi siang hari ini kita berkumpul dalam nuansa walimatul nikah. Semoga dalam acara ini Allah turunkan hidayah untuk kita semuanya dengan ridho dan izinnya menjadi berkah barokah, selamat, sehat, sukses untuk kita semuanya. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Salawat serta salam marilah kita haturkan ke junjungan kita Nabi Agung Nabi Besar Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Semoga kita bisa mengikuti acaranya sampai di yaumil kiamah nanti. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ingkang kawula hormati Bapak Tasman Telasan Ibu Atun Hamangku Gati. Ingkang kawula hormati panjenenganipun Bapak Ari Juhari Telasan Ibu Wiji Rahayu Besan. Para pepunden, para sesepuh adi sepuh ingkang dat sinudar sana lumebering
budi, para tamtama pengemban pangembating praja ugi para kiai haji hajah lan santri ingkang tansah caket nyanding kitab wahyuning ilahi. Napa mlih panjenenganipun para pepunden, para sesepuh, aji sepuh ugi Bapak Surati ingkang sampun paring wedar napa ingkang sampun pun aturaken sak sanesipun mijil saking lumebering ilmu ingkang sampun kacathet ngantos dumugi cumanduk wonten ing manah kita sami ugi tansah cetha lan terwaca pangendikanipun Bapak Surati talangipun atur Bapak Ari Juari. Pinangka talang aturipun Bapak Tasman ugi Ibu Atun kula Mbah Mojo Santosa bilih samangke wonten geseh atur pangandikan kula ingkang kirang cetha lan terwaca kula nyuwun pangapunten awit cubluking pengalaman mawi basa Jawi runtut kula mboten saged. Pramila Bapak keluarga besan ampun suwa ing penggalih Mbah Mojo ora iso basa Jawa kang tertib. Nyuwun pangapunten. Kota Depok kathah Jawi ning basa setunggal niki nuwun sewu dereng wonten. Pramila nyuwun agunging samudra bangsami bilih geseh anggen kula matur. Sawu sampun aturaken jawabipun keluarga agung Bapak Tasman. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lajeng ingkang salajengipun ubo rampe ingkang pun aturaken kados dene peralatan perabotan ingkang sampun pun serahaken alhamdulillah mugi dados berkah barokah kagem keluarga agung Bapak lan Ibu Tasman. Ingkang kaping kalih menika sampun dipun serahkan Roko Mas Bagus Rizky Julianto putra panjenenganipun Bapak Ari Juari dalasan Ibu Wiji Rahayu. Mboten tida-tida Bapak Tasman dalasan Ibu anggrung kepi kewajibanipun tiang sepuh samangke dados putra putri piyambak. Dados mboten sah suwa ing penggalih samangke Mas Rizky sampun dados putranipun Bapak Tasman dipun kula wenrah kados dene putra piyambak. Napa melih mangke Mbak Depi ingkang sampun sumodok wonten keluarga agung Bapak Ari Juari kula pasrah kados pundi anggenipun didik awit saking cubluking pengaosan lari menika dereng wonten pengalaman kang sae. Pramila kula nyuwun pangapunten kula pasrah kados pundi saenipun mrih anggenipun kula wenthah nak kula pun Devi Puji Lestari. Salajengipun ingkang pun aturaken Purwa Madya Wasana samangke keluarga agung saking Besan ingkang pun aturaken Bapak Surati mugi pangangkah keluarga agung saking Bapak Tasman ngaturaken sugeng kondur mugi wonten ing margi manggya rahayu wilujeng slamet sehat sukses ngantos dumugi papan panggenan. Ambok bilih samangke wonten adicara sanesipun pahargyan punika keluarga agung Besan kula mawantu-wantu remen sanget panjenengan ngrantos ngantos paripurna samangke. Lajeng mbok bilih wonten cicir cewet atur kula nyuwun agung samudra bangsami usana
kula cekapaken atur kawula keripik gedang keripik telo madiun lemah tos matur sembah nuwun Gusti Allah ingkang banes. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inilah maharku untukmu, seperti ini ku mampu, sepenuh hatiku berikan sebagai wujud cintaku. Maharku untukmu tulus, ku serahkan kepada dirimu satu yang ku pilih. Maharku untukmu aku, karunia yang Allah berikan padaku untukmu. Terimalah sebaris doa, semoga engkau bahagia, dan ku nyanyikan lagu ini, persembahan cinta suci. Maharku untukmu tulus, ku serahkan kepada dirimu satu yang ku pilih. Maharku untukmu aku, karunia yang Allah berikan padaku untukmu. Nyuwun puji donga pangestu ngenira lumebet ing madyaning bebrayan agung tinebihna saking Rubida. Nggih lolos duwung rumiyin. Mbah Mojo untuk lolos duwung rumiyin karena pengantin pria membawa duwung untuk mohon dilolos dulu karena tidak diperbolehkan sungkem pelan-pelan. Roro Ayu Dewi Uci Lestari Soho Bagus Rizky Yulianto Lomarap Ngabyanto Suwan dumateng ingkang Rama miwah ingkang Ibu nonjih Bapa Tasman saha Ibu Atun nyuwun puji donga pangestu mugi tenira lumebet ing madyaning bebrayan agung tinebihna saking Rubida tansah manggih kabagyan sarta kamulyan. Kanjeng Rama Kanjeng Ibu, Bapak Ibu, sembah sungkem dumateng Rama miwah Ibu. Nyuwun pangapunten awit sedaya kalepatan kula wiwit kula alit dumugi kula diwasa. Nyuwun donga pangestu. Mohon doa restu dari Bapak saha Ibu. Mugi anggen kula mbangun bebrayan tinebihna saking Rubida dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Allahumma. Rama Ibu.
Puji tunggu pangestu saking Rama ingkang saha Ibu dados jimat kula salebeting kula lelumban ing madyaning bebrayan. Ger putriku Dewi Puji Lestari, putraku Rizky Yulianto. Wong tuwa ora kendhat nyenyuwun mring Gusti Maha Agung. Rina wengi wong tuwa tansah nyenyuwun muga nggonmu bebrayan nggih. Dadi keluarga sakinah mawaddah warohmah weling kunggir aja lali manembah mring Gustimu, Gusti kang pantes sinembah. Aja nganti owal saka angger-anggering kautamen, angger-anggering negari ugi angger-anggering agami. Nggih. Salam peluk. Purna nyun jonga pangestu saking Bapa Tasmansa Ibu Atun lisang pinanganten salimbit. Sowan dumateng Bapa Ari Juari saha Ibu Wiji Rahayu kepareng nyun donga pangestu marih arah hayu anggenipun gesang ngalamadyaning bebrayan agung saged hanjuk kang tinuju ninggih samudraning kabagyan sarta kamulyan. Rama Ibu sembah sungkem dhumateng Rama Ibu. Kula nyuwun pangapunten sedaya kalepatan kula. Wiwit kula alih dumugi dewasa Rama Ibu kula nyuwun donga pangestu. Rama Ibu kula ngaturaken gunging panuwun panjenengan sampun kula wentah wiwit alit dumugi dewasa. Donga saking Rama Ibu ingkang dados jimatku. Nggih sampun, saniki gantian salim cium tangan. Mas Rizky ke Bapak, terus Mbak Devi ke Ibu. Ger putriku, ger putraku. Ora kendhat nggonku nyuwun mring Gusti Allah Maha Agung nggih. Aja lali sembayangmu, aja lali manembah mring Gustimu nggih. Dongaku nggih. Muga-muga dadi keluarga sakinah mawaddah warohmah. Amin. Allahumma amin. Nggih, sampun salim cium tangan. Purna risang pinanganten nyun donga pangestu wangsul wonten ing sasana sekawin nggih lenggah wonten ing sasana pinajang. Mas Rizky untuk menggandeng istri tercinta Mbak Devi Puji Lestari.
Mas Rizky di sebelah kanan, Mbak Devi di sebelah kiri. Wis dumugi wahyaning mangsa kala dumawa engko pesti. Nalika semono titeng Gusti ingkang asiwat jalutan api wanita sedya andhetepi darmaning agesang ngancik wonten ngalamadianing bebrayan agung ila ujaring para kina ingkang dahat pinundi pundi sarta hang leluri laksita harja nulat edi endahing budaya luhur pisang sanggan pisang panebus ya sanggan pamethuk asta wujude gedang raja hayu stangkep kegadangan mugi manggih arah harja rahayu awet tangkeping raos pangraos bapa Ari Juari so Ibu Wiji Arahayu neteping darmaning tiyang sepuh kawurian sang juru ampil pisang sanggar ngaturaken pisang sanggan pinangka panebusing risang pinanganten putri semonggo pisang sanggan pisang sanggan katampi panjenenganipun Bapa Tasman saha Ibu Atun kanthi jangkep boten wonten ingkang cicir mengko pratandha bilih panggihing risang pinanganten enggal kawiwitan purna pasrah pisang sanggan duta pisang sanggan wangsul wonten ing sasana sekawit mekaten ugi panjenenganipun Bapa Tasman saha Ibu Atun wangsul wonten ing sasana sekawit. Mas Mandala, Mas Mandala. Pinangka sambunging kandha nalika semono titeng Gusti nenggih Bagus Rizky Yulianto daup kalian Roro Ayu Devi Puji Lestari arsa neteping darmaning yang sepuh lelumban ing madyaning bebrayan agung purna nggenyong rasuk busana penganten risang pinanganten sarimbit arsa ngajengan adi cara panggihing risang pinanganten binarong swaraning kodhok ngorek ingkang pinangka pambuka pawiyoraning adi cara panggih sumangga Mas Mandala. Nalika semono kawurian risang pinanganten putri nenggih Roro Ayu Devi Puji Lestari jengkar saking sasana rinengga ing ayab dayang sahyaning warga Wandawa swaraning pradangga munya hangring kaja asung puji pangestuti mring penganten rasa apanggiha mrih kang kaesti dadya sinedya sedya saya caket secedhak denira lumaksana risang pinanganten sampun wis dumugi wonten ing sasana kang pinijina ninggih panggihing risang pinanganten tempuk ing pandulu Jata Netra ingkang linambaran budi luhur
Sakala wonten toya pangaribaya ingkang dadya sarana pambukaning rasa ingkang ginaib. Saksana kumlawi astaning risang pinanganten putri sarwi ambalang gantal mering pinanganten kakung ingkang winastanan Gondang Kasih. Datan Saronto ya gumanca pinanganten kakung ambalang gantal mering pinanganten putri ingkang winastanan Gondang Tutur. Wujud ing gantal nenggih sedah kang tinangsulan lawe seta. Sedah lumah alawan kurupe beda rupa kalamun to yen gini-gini nunggal rasa yang padha rasane. Mengko sajuga mijil priya sajuga mijil wanita kalamun sampun tinangsulan ing palakrami ingkang suci dadya penyingset anggenipun bangun bebrayan. Risang pinanganten sarimbit wis jejer sumanding aneng luhuring pasangan kan linambaran ing pisang raja. Kinaping padha risang abagus Rizky Yulianto atiga pecah saknalika daya-daya risang pinanganten putri nenggih Roro Ayu Devi Puji Lestari laju hanjengku sarwi sumembah mring kang raka arasa mijiki samparan kang raka. Yakti menika pralampita lamun sanes karaning kandha. Isang penganten badhe winawar kanthi tembung manis wanwara lumantar kendaling lati. Dadya pambukaning karya tama kang anggung kumanil kanthil ing paduning netra kang tunenem ing tungtuning nala. Paripurna gatine kang titi laksana panggih. Sampana sang pinanganten wis jumeneng jejer sumanding arsa nindakaken adi cara sindur. Sindur awani rekta miwaseta dene ingkang Rama kadu suka panuntun mring penganten sarimbit. Meh panuntuning rehing kautamen pinayungan budi arahayu wani ing bebener. Genyo panggih penganten kalih kagoda ing galih bapa tasman sigra mundhut sindur ing pangangkah pinanganten sarimbit badhe sindur binayang. Candrane ora kaya nggendhong titahe manungsa ananging kaya nggendhong Narendra ing ngarsa Hanyuwaka. Yah ning taloka kati langit mambang tanpa sulan upamaneka Wintang mulyam kusumaya sumawur Nyat langening kalangyan aklar pandan muncar-uncar
Wus lumaksana risang penganten sarimbit tinuntun dening Kang Rama Kathi Hasesanti ing ngarsa Suntulada. Ingkang Rama ngentasi Pancabayaning marga mreh lampahing putra sarimbit denira lumebet ing madyaning bebrayan agung saged hanjok kang tinuju noninjih usih ing samudra kabagyan sarta kamulyan. Rekat lampahing rata tanantara risang penganten sarwisine ngemban ing sindurwani seta miwah rekta. Sindur dumadi saking tembung sindu miwah aksara sindu noninjih pindu utawi toya. Kala noninjih kanugrahan manunggaling titah jalu mring wanita saged manunggalaken rasa jati yang sejatining rasa pangrasa jalu tinampi wanita satemah babar kama awani seta saking pukaling bapa miwah kama awani rekta saking pukaling rena ing tembe saged ambabar pratima kang apa-apa jalma nenggih putra ingkang minangka rerengganing bale sampun ingkang ibu noninjih panjenenganipun ibu Atun sinambi hanya kepisindur. Ingkang ibu tansah jumurung ing karasa nenggih karsaning risang pinanganten sarimbit. Ingkang saedi praya sumadya bangun bale sampun ngancik gesang ing alamadya. Kang minangka petela menika para kadang miwah sentana warga Wandawa ingkang tuturi handayani suka pepeji mangestungkara anggenira bangun bebrayat ginerkat mring Gusti ingkang murbeng ngarat. Nalika semana tindak ira risang penganten sampun ngancik ing sasana pinajang. Daya ingkang Rama lenggah wonten ing sasana pinajang arsa ambobot timbang putra sarimbit. Ibu Atun sebelah mana? Bapake sepiro bobot anake dhewe sak lho. Ibu abote padha-padha. Ingkang Rama ngendika bobote padha-padha mengko wedi. Mugi-mugi pinanganten sarimbit padha-padha tresnane lan padha-padha asih. Mengkaten ugi ingkang Rama boten beda-bedakaken punika putra mantu punika putra piyambak ananging sampun dados putra piyambak padha asih lan tresnane. Purna tenya bobot timbang ingkang Rama arsa hami suda
putra kekalih dados raja ratu sedina. Nggih putraku putriku, dina iki sliramu tak wisuda dadi raja ratu sedina. Muga-muga nggonmu bebrayan dadi keluarga tinebihna saking rubeda tansah manggih kabagyan sarta kamulyan. Semoga pinanganten kalenggahaken. Mas Mandala lanjut Bu Pertiwi, Mas. Paripurna Rama misuda pinanganten sarembit wangsul ing sasana sekawit wonten ing ngiring kananipun pinanganten. Sumangga Mas Mandala gending selanjutnya nggih. Kawriyan risang penganten sampun lenggah jejer ing sasana arsa nindakaken adicara kacar kucur. Kacar kucur kacang kawak beli kawak. Kacar kucur sing adoh dadi sedulur sing wis dadi sedulur sansaya anggen nira sumandulur. Kacang kawak deli kawak sing adoh dadi sanak sing wis dadi sanak sansaya anggen nira sumanah. Arta receh pralamda ming sedya mring gesangipun Sri penganten tansah kasinungan sandang pangan kalawan papat. Kacar kucur tinampi dening risang pinanganten putri nenggih Rara Ayu Devi Puji Lestari. Datan wonten ing barebel mengko pratandha bilih risang pinanganten putri tansah gemi satiti ngati-ati anggenipun gulawan tah guna kaya. Purna nampi guna kaya saking Garwa risang pinanganten putri kalian Abagus Rizky Yulianto marak sowan dumateng ingkang Ibu Noninjih Ibu Atun arasa titip Gunakaya. Purna titip Gunakaya risang pinanganten sarimbit wangsul sasana sekawit lajengaken adicara salajengipun Noninjih ing samangke rebut ayam bekakak. Rebut ayam bekakak punika mendhet saking kabudayan tanah Pasundan. Sinten to ingkang pikantuk langkung kathah punika ing samangke rezekinipun pikantuk langkung kathah pamerin dulu nih berdua nah. Nggih, tunggu apa-apa nggih sama kameramen siap. 3 ya. 3 2 1. Oke. Sing sabar nggih Mas niki. Pamerin. Nggih. Semoga nika digigit berdua Mas yo nggih. Yang dapat Mas Rizky nih. Digigit berdua, nah gigit berdua kameramen siap. Berdua. Ayo. Manis pahit getir enak gurih rasakan berdua. Iya Mas Rizky ngalah buat istri mah apa aja boleh. Nggih purna rebut ayam bekakak nglajengaken adicara Noninjih dedulangan utawi dahar kembul. Risang pengantin kakung ngepel-ngepel sego cacah 3. Pralampitaning risang pengantin wis manunggalaken tigang perkasaipun Noninjih. Manunggalaken kalih keluarga pisan lumantar manunggaling pinanganten sarimbit. Nggih suap-suapan nah. Tahan. Sarwa sarwi lawuh ati antep minangka pralambang
manteping nala nggenira samya palakrama. Purna risang pinanganten sarimbit dedelangan ngajengaken ngunjuk tirta wening ya banyu bening. Minangka pralambita mrih sabaring pakarti kang arasa linampahan linambaran weninging penggalih miwah meneping kalbu kang tinemu hayu hayem hangayomi ayam tentrem bagya mulya tinebihna saking rubeda. Paripurna denira risang winanganten ngunjuk tirta wening kalajengaken angrasa anguswa pepadangi ingkang rama miwah ingkang ibu. Nyuwun donga pangestu mugi anggenipun bangun berayan lumebet ing madyaning bebrayan agung. Saged hanjo kang tinuju ana ninjih using samudra kabagyan sarta kamulyan. Sampun jengkar saking dampar risang penganten sarimbit estining penggalih hamung rasa lumarap ngabiyantara ing ngarsanipun para werda. Mbak Devi digandeng Mas Rizky sowan dhumateng Ibu Atun ugi dhumateng Bapak Tasmi. Kanjeng Rama, Kanjeng Ibu ingkang tansah luhuring budi sembah sungkem kula dhumateng ingkang Rama miwah ingkang Ibu. Kula nyuwun pangapunten awit sedaya kalepatan kula wiwit kula alit dumugi kula dewasa. Kula nyuwun donga pangestu mugi anggen kula bebrayan sageta dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Mbak Devi ke Bapak, Mas Rizky ke Ibu. Ger putraku, putriku, Rama Ibu ora kendhat nyenyuwun miring Gusti ing Maha Agung. Rina wengi tansah nyuwun mugi nggonmu bebrayan, Ger putraku, putriku. Tansah manggya kabagyan sarta kamulyan, weling kungger aja lali manembah miring Gustimu. Aja owal saka angger-anggering kautamen, angger-anggering negari, ugi angger-anggering agami. Dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Purna nyuwun donga puji pangestu dhumateng Rama Tasmansa Ibu Atun. Risang pinanganten sarimbit sowan dhumateng Rama Jwarisa Ibu Wiji Rahayu arsa nyuwun puji donga pangestu. Kanjeng Rama, Kanjeng Ibu, sembah sungkem kula dhumateng Rama dhumateng Ibu. Nyuwun pangapunten awit sedaya
kalepatan kula wiwit kula alit dumugi dewasa. Kula nyuwun donga pangestu mugi anggen kula bebrayan sama kita dos keluarga kang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Allahumma. Devi Puji Lestari ke Ibu, Mas Rizky ke Bapak. Putraku Rizky Yulianto, putriku Devi Puji Lestari. Rino wengi nyuwun mring Gusti nggih muga nggonmu bebrayan. Tinebihna saking rubida tansah manggih bagya mulya. Amin. Amin. Allahumma. Purnipun donga puji pangestu dhumateng ingkang rama miwah ingkang Ibu risang pinanganten. Wangsul wonten ing sasana sekawit menawi inggih sasana Dampar Kencana. Paripurna gatine kang titilaksana panggih nglajengaken adi cara noninjih adi cara punika sawur punika wonten hadiah sawer punika wonten hadiah spesial. Jadi yang bungkusnya permen nih hadiahnya ini nggih pengantin sumangga dimohon untuk berdiri. Untuk Bapak Tasman so Ibu ugi panjenenganipun Bapak Arijo Ariso Ibu. Semoga yang mau mendapatkan hadiah semoga ditunggu merapat sini. Ini ada sawer. Ini lemparnya ke sana kali ya. Nggih, jenengan ten mriki tapi nglempare mriko nggih. Sampai kan? Alah, engko nak peletuk. Monggo. Yuk yang mau mendapatkan sawer, yuk monggo ke tengah. Kuat-kuat. Yeah. Tapi jangan dorong-dorongan ya. Nggih, kuat-kuat niki pun teruji niki. Nggih. Yo. Nggih sebagian naburinnya jangan fokus satu tempat yo. Sana boleh, sana boleh. Nah, sini kosong. Nggih. Nggih. Ya, tar dulu sabar. Tentunya ini ada hadiah spesial, ini di dalamnya ada undian dan dari sponsor ini. Nggih. Yuk siap semuanya. Yuk. 3, 2, 1. Ini keluarga besar Bapak Tasman juga Ibu, keluarga besar Bapak Ari Juari juga Ibu, tentunya berbagi rezeki kepada Bapak Ibu hadirin semuanya. Monggo wangsul malih lenggah acara kita lanjutkan. Oke, juru rias untuk monggo sebelum acara dilanjutkan. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, demikian tadi rangkaian acara adat panggih. Tentunya saya selaku pembawa acara bila mana ada tumpang tindih atur kula nyuwun pangapunten awit sedaya wau cubluk saha cupeting wawasan kula saking
keluarga ageng Sinar Abadi Musik, tentunya juga manajemen Sinar Abadi Musik, juga tentunya hari ini didukung Cerah Foto Cijantung, juga Bass Audio Sound System, spesial hari ini mendukung apa jadi acara keluarga besar Bapak Tasman, juga Ibu Atun, juga tentunya yang berbahagia Mbak Devi Puji Lestari dan Mas Rizky Yulianto. Saya selaku membawa acara, mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Siap-siap. Anak kecil tolong jangan ya, jangan ya, Dek. Spesial tentunya kerja bareng Sinar Abadi Musik. Hati Anda. Ayo. Deg-degan rasanya kalau mendapat jazz ya. Aduh, saya berebut ya. Satu, Dua. tiga. Wasek. Ya. Ayo lagi, Bang. Satu, dua setengah. Tiga. Iya. Asik. Seru. Setengah. Satu setengah. Dua. Ayo tangan di atas. Dua setengah. Ayo. Wasek. Yuk maju ke depan. Tenang. Masih ada hadiah. Yang nggak dapat tenang. Masih ada hadiah. Sudah Spesial. punya calon? Sudah punya calon? Oh belum ya? Berarti tertunda dulu. Sampai sini naik, Mbak. Monggo. Sini. Sambil lewat sini. ngambil hadiah. Nanti jazznya minta alamat ya Mbak. Deg-degan. Iya ketok ya.